yen wacana kudu manis eling salah jatnika wit gragre manungsa sami sinik ingkang lagi suka parisuka sinten kang kinarya medal jawi Prabu Surahadiwarna kawi sangya para wadya bala eling-eling sangganing para wadya ingkang den kanthi lamidatan kabidalaken priksa kumlaning asta Prabu Surahadiwarna pating barat pating bluluk lamun Cinandra kaya Sardula Wikridita kang sabu bandil Tejo Maya Tejo Mantri ngeling ana iku dewa kamanungsan Togon sak perkara kuwi nunggu ana jabaring balewerti kok nggih bekti kula kunjuk Gusti tak tampa nyadong dawuh pripun angsal damel menapa mboten Togo Nun kurang bejane aku bali tanpa antuk karya sebabipun katrangane Gandamana ngedeke sayembara sapa sing bisa ngalahke Gandamana kuwi kang menang ngukup para Drupadi yo dadosna kawuningan diwaji Gandamana niku satriya ora mung loro saudon telu saurupan. Yo. Kono matur rong. Aku arep matur. Aku matur nganti kaya bedet sewu mung ora didhahar karo Gustimu. Kula caosi priksa sinuwun. Gandamana niku bocah pujan. Niku putrane Swargi Begawan Palasara. Niku bocah dapet. Rikala Dewi Rara Amis nika wonten kali bangun ke topo wonten madyaning Bengawan Swilu Gangga niku wonten lebeting Baita niku topo wonten ngriku gandane Dewi Rara Amis niku dadi bocah dampit Gandamana Gandawati ya to lho nggih kula niku satriya ora tedas tapak palusisaning pandhe estu niku yen daratur kula ampun mang tandangi Gandamana niku satriya bebayani niku togok nun suraing jagat lamun taku bali negaraku rantuk boyongan putri semedi tak coba katigayane Gandamana lamun taku bisa ngalahake Gandamana tegese aku bisa ngrebut misuwure Gandamana mung karek kowe Batara Sukamburi tak cobane Gandamana yen mboten saged kula elekke mangke nek wonten menapa menapane mangsa nggo dhewe aku ora kurang dunglan prayoga munggah glagang payudan tak cobane Gandamana monggo mawon nek mboten kersa kula aturi priksa gaji
campu prang samya ngedali liret adet wileting godhok dahyu anggung manguntang niti Gondawana ngono barat suthik nguncati janji Gondawana iku satriya ora bakal ujarulian jejering satriya yen aku mencla-menclih tegese dudu wataking satriya babuh mumpung durung wajut durung babak bucik kulitmu lara tenggonmu ngedeke sayembara iki Prabu Surahadiwarna wis tau tate tau dikeroyok ratu 10 parandening tinggal gelanggang colong mlayu mumpung durung wajut lara ten aku ngeman karo kowe kakianmu wis trigis kabeh Raden wani ngantem karo raja arep temandang dhewe ya mboten dasare opo kowe ngantem karo raja iki mau dasare mboten wedi ha iya nggih mboten wedi dasar kula ratu niku nek dirembug mawon mboten rampunge nggih dies wonten niku yen ngono karep melu perang temandang banjil remajaring paprangan wah mboten kok Raden rumiyin dek tesih nom wah 10 kaya nika mboten blereng kula ning bareng sakniki-niki ngantem pisan-pisan des ngoten pun trima mumpun sepuh kok Raden dados ngen kula temandang menika netepi kewajiban jejering prajurit Senopati monggo pangwaos tunggal menika Raden Gondamana estu paribasan sak mriku menika kero tanpa untu kula dik tesih nom 5 legaring atiku mungsuh kula pun tele-tele kula tesih mendonong mawon ning bareng saniki ngantem sepisan pun rampung pun marem ya wis sak karep ngono mundur nggih tur kula wawas tanding kula niku mboten cocok. Ha iki cocok tandinge nggih mboten ketan alon-alon nggih. Mangke riyen. Raja kados ngaten kok kula wegah. Surahadiwarna kene merganing pati ora semingkir Gondamana sagung glindhingke pustakam. Ikan bakar, tuh, pilih, hancur kandang, tuh, pilih, pecah sudah, tuh, ambles, apa?
Diwajita Gong Gondomana rawing kandhek kabar tak tibane anteping tangan sepisan glandahan suwe-suwe leno kaprayitnanku aku genti diantem sumrepet panenku bersasat jagat ki ora ana sengenge Gong dereng niku Gondomana niku satriya ampuh niku dereng nibake haji-hajine sing bayari niku nek matek aji Bandung Bondowoso. Mumpung dereng kebacut. To Gong. Cara genine lagi umrup. Gondomana ora kena disiwawa katigdayane. Nyiwer sawetara. Leno kaprayitnane Gondomana. Seperti tak julung tukul Durpati dadi putri boyongan monggo mundur mawon nanging nyiwer sawetawis iya kok monggo kula dereki Jok kamu, Kang Mas. Mundur iki.
ngawur mangamur-amur murahan tengarane ngajurit gong beri maguru gongso tetek munyakaya mutula para pangri ing turangga esti kata ingkang dwaja lelayu sebut piye ger Kurupati nggonmu ngelamar Mara Durpati ger Des pundi Kang Mas angsal damel napa mboten loho sampun samekta rata kencana pambayangane temanten des pundi Kang Mas Paman Haryo apa nger Dursasana kula kelenggahan iki Paman Kanjeng Hyang Gandamana ngedeke sayembara sing bisa ngalahake inggih menika Kang Bayangara Durpati pramila kados pundi. Nah, pripun, Man? Sampeyan iki wong sementen iki sing tuwek dhewe sampeyan. Kasembadan lan mboten niku gumantung sampeyan Pak Malario. Mengko dhisik to Dursasana. Aku iki tekan Sempala kene iki rak tratapan terus sebabe pripun? Kowe kudune rak ngerti to lelakon sing wis kepungkur. Aku kaya ngene iki ya sing gawe Gandamana. Mula aku nek tekan Cempala Arja kene iki anggere krungu Gandamana kuwi rak wis mengkirik dhisik to aku iki. Ha nggih. Terangane wong urip niku mung kari Kundawa ing pegawe nggih wis lekas. Kowe arep nuturi karo wong tuwa ngono lho. Aku kaya ngene iki kira mung mekolahke kowe kuwi kabeh kuwi kok. Karo wong tuwa senengane mancai. Coba pikirin to. Anak-anakku Kurawa kuwi nek ora kaya ngene iki ora kelakon kowe iki do dadi kaya mengkono kuwi kok karo wong tuwa senengane do mancai. Do goleke dalan kok malah senengane nyantulane wong tuwa. Kurupati kula Paman, mung saiki kowe wani apa ora mungsuh Gandamana. Niat kula wani, lah nek pancen wani tandangana. Gandamana le digdayo iki mbiyen. Saiki wis wong tuwa ku mesti pikun. Pangetraping mantram mesti duna dungkap sing maune la dadi tra, sing maune nga dadi ma. Pangetraping mantram duna dungkap. Gandamana saiki wis pikun, ora kaya mbiyen. Pikun iku nek liyane Gandamana, man. Nek Kyang Gandamana nggih ampun padhake wong arahan. Pun sing baku Kang Mas wani kalayan Hyang Gandamana mangke kula botohi saking wingking. Yen aku mengko karendon gawe Kurawa maju bareng bae nggih sedika. Kula badhe minggah glanggang payudan Paman sing ati-ati ya nggih Kurupati muga-muga lebdo ing karya. Surya kang mangrangsang wayah umya samarawa yanto
Kurwati kula Kanjeng Eyang wani munggah glanggang payudan mupu sayembaranipun Eyang. Inggih Kanjeng Eyang, yen ngono nggih Kurawa kuwi momonganku. Senajan sing kaya ngapa kowe kuwi ya putuku dhewe. Nanging kelenggan iki wawasen pun Eyang kuwi mungsuh dudu mbahmu. Lamun to kowe ora bisa milah-milahake, ora kelakon penjangkamu, mula aja mangro tinggal ya Kurwati. Inggih. Yen ngaten badhe kula coba katigdayane Kanjeng Eyang Gandamana ingkang prayitna ngati-ati aja nganti pegat kaprayitan cobanen kasudidyanipun Eyang. Inggih kula coba Eyang Gandamana. Suyoga Sudibya sawara-wara unggul gadanira pitung gedhi marat gumeter gedheng Bima nyarpunagi nebak jaja ndutut usus nglangga ludira Jagat Dewa Bathara yen ora sisip kaya putuku bocah bagus Wijakangka padha kanthi raharja kula Wijakangka nuwun pangestunipun Kanjeng Eyang boten mangke sambi kala pangabekti kula kunjuk Eyang ya ndak tampa
bungkus padha basuki. Mbah pangestune Gandamana kakekku Rano Sambikala sembahku tambanono Gandamana kakekku. Ya Nger, putuku wong gagah. Daya-daya pun eyang priksa wigatimu sak karone dumunung ana negara Cempalawarja. Ana apa, Nger? Gandamana kakekku, piye tekaku ana negara ing Cempalawarja mundi dawuhe abiyasa kakekku. Aku supaya ngleboni sayembara perang. Yen aku menang mungsuh Gandamana kakekku kokopane Durpadi. Durpadi tak dhawuhke karo Wijakangka mbarep kakangku. Lho mengko dhisik to, Nger. Lah kok upama kowe menang Durpadi tak dhawuhke karo Wijakangka iku sebabe piye? Sebabe aku sejatine wis duwe bojo. Rikala lakon bali segala-gala aku diobong pinangya karo Nagagini anake Hanantaboga. Aku didhawuhke karo Nagagini nanging aku ora bisa nglakoni sejatining bebrayan yen to mbarep kakangku during duwe bojo. Lamun mbarep kakangku wis duwe bojo aku gelem nglakoni sejatining bebrayan. Oh, dadi kowe wis duwe bojo. Iya. Nger Wijakangka Bratasena kula eyang ngopo. Mau-maune kowe kuwi teka ana negara Cempalawarja. Blaka arep njaluk Durpadi. Mesti tak ulungke. Nanging bareng sayembara ki wis kebacut tak gawe. Kepara wis jinawara dening wong akeh. Aku ora bisa nglorot kang dadi pangandikanipun eyang. Yen aku ki nglorot pangandikanipun eyang, dikira Gandamana iku satriya sing mencla-mencle. Gandamana iku satriya sing ora kena diugem-ugemi rembuke. Mongko sak cilaka-cilakaning satriya iki lamun to wis ilang kapercayane marang wong akeh. Mula Nger, lelakon iki aku nek kelingan sejatine kowe kuwi putuku sing tak tresnani Bratasena nanging barang wis kebacut. Lelakon iku mung kudu dilakoni. Dadi kowe kudu mungsuh Poneyang. Yes, aku manut takre kalah apa mati. Lho mengko dhisik mati karo ora iki sing kagungan sing kuwasa. Dudu duwe sapa-sapa nanging muhung pangwasaning Bathara. Mula Nger, enggal ayo ditata luwih dhisik. Munggah glanggang payudan Wijakangka, kula eyang kowe aja munggah glanggang payudan ya Nger. Pun eyang bae lan Bratasena kang munggah glanggang payudan inggih Kanjeng Hyang.
tengarane ngajurit gong beri maguru gongso tetekmu ya kaya butula warpangri ing turang Gusti rekata ingkang dwojo lelayu sebit putuku ger Bratasena dopo Gandamana kakekku wis sumekta ger ya ha saiki anane Gandamana karo Bratasena iku dudu pepundhenmu Gandamana iku dudu mbahmu nanging iku mungsuh ya piwelinge pengendikaning para pepundhen nesuwa yen kowe arep perang aja nesu lamun kowe ora perang mula kudu ditata luwih dhisik ya aku yen kelingan lakon iki sejatine kowe iki putuku sing banget tak tresnani wawasan pun kakiku mungsuh dudu mbahmu ayo enggal di awiti coba luwih dhisik ora ketang sak kedheping netra nggonku lan kowe nguja katigayan pangestumu tak jaluk Gandamana kakekku rempuneng tias netya gum kingken lir sudama surem sorote tanpa dak wit katawengan lampahe mega mendung nglayung lala ayune saya ngranui kekes sambat praloyo dutiwa betaraning jagat linancana jati walilo rikala semanten Raden Gandamana mengsa ingkang payah Raden Bratasena sawetawis nguja katigdayan Raden Gandamana klening ingkang wayah mangkono pangudyaswaraning griya Raden Gandamana jagat dewa Bathara nggonku Bandayuda mungsuh putuku Bratasena rumangsaku aku ya ora menang ya ora kalah nanging iki ana pratandha apa sedhela-sedhela aku krungu ana bayi nangis dandang nyaut-nyaut netraku iki pertanda apa ya
nek pancen iki dadi lelakonku kudu tak andemi. Bratasena, Ger, ayo aja kowe mangro tinggal. Cobanen katigayane pun kaki. Aja kowe tido-tido musuhmu ya eyangmu Gandamana Bratasena. Bandayuda Raden Gandamana mengsah ingkang wayah Raden Bratasena. Eling-eling Raden Gandamana satriya digdaya jroning paperangan ngesti dayane Aji Bandung Bandawasa, Aji Blabak pengantol-antol miwah Aji ungkal bener. Raden Bratasena rumaos katingkes Raden Gandamana kaya dilolosi tetebayunipun. Kacarita Raden Bratasena eling-eling watake satriya senajan to katingkes Dian Gandamana ponangasta srawe-srawe nyengkah ingkang Hyang Raden Gandamana. Pinisi keparing Bathara Wayah Ngayuh ponang kuku anyubles dadane Raden Gandamana pinesti keparing Bathara. Dupidyan Gandamana kacubles kuku Pancaraka ingkang boten sengadi anjalari ndrodhok anggane Raden Gandamana. Rem-rem surem tewangkara kingken lir manguswa kang layon ilang serna
tenya memanise wadana kang katon layu kumelku cemrah nyok maratani kekes sambat praloyo gegono bangsu mirat kacarita Raden Gandamana dupi wonten dedamel ingkang tumanem wonten ing jajane sanalika ndrodhok anggane mangkono pangudyas swaraning driya Raden Gandamana Jagadewa Bathara Bratasena putuku wong bagus nggir Sena kowe rene nggir wah aku wis kalah kowe ora kalah nggir kowe menang nyatane aku nglumpruk pasudiranku kowe rene ya nggir aku wis kalah rumangsa tobat aku kalah Gandamana kakekku Sena apa Durpada bapakku sajake Kang Mas Gandamana ora bakal gawe cintra kamu sajake arep ana rembug wigati mulai diperpeki Kang Mas Gandamana Sena ya wis ayo nanging aku wis kalah mungsuh Gandamana kakekku wis to ayo diperpeki mesti arep ana rembug sing wigati surem-surem Dewangkara kingkin lir mangusuwa kang layun Hanopo Gandamana kakekku Sena opo kowe wis cedhak pun kaki ya wis aku cedhak nanging aku kalah kowe ora kalah kowe menang nggir arep napa Gandamana kakekku putuku sing tak tresnani ora ana liya kejaba ya mung kowe mbok menawa wis tekan titi mangsa ya nggir kowe mungsuh pun kaki kowe apa nggawa gaman nah aku ora nggawa gaman apa-apa nanging ana gaman kang tumanem ana dadaku apa kukumu kuwi Sena sing tumanem ana dadaku wah iya kalebetan ludira lah ya kuwi kukumu kang tumanem ana dadaku kukumu kuwi ampuh mula aku weling ya Sena kukumu kuwi besok gawekno rangka yen ora tak gaweke rangka sesuk nek kowe duwe anak ngudang anakmu kowe lali iso tumanem jagate anakmu bisa cilaka mula rangkanana iya banjur kepiye wis tekan titi mangsa pun kaki wis bakal tinimbalan ana ngersaning Hyang Widiwasa nanging aku duwe penuwun aku gelem mati nanging aku kudu ninggalke aji-ajiku haji apa aji telung perkara yaiku aji Bandung Bandawasa haji blabak pengantol-antol haji wungkal bener haji Bandung Bandawasa panguwasane piye haji Bandung Bandawasa iku yen wis tak watek lamun to kowe mungsuh mahewu-hewu kekuatanmu timbang karo mungsuh kang cacahe tanpa wilangan
Haji Blabak pengantol-antol kuwi nek mlaku mlumpat kaya dene mabur upamane wong lumrah maku 3 dina tak jangkah sepisan padha karo lakune menungso lumrah suwene 3 dina ungkal bener yen kowe matek aji Blabak pengantol-antol kudu matek aji ungkal bener amarga yen kowe mlumpat nerajang watu sak peluk 2 peluk kayu sak prangkul 2 prangkul yen kowe ora matek aji ungkal bener bisa babak bucik kulitmu nanging yen kowe matek aji ungkal bener ora babak bucik senajan to kowe nerajang watu sak peluk 2 peluk bebasan wah ya mula ya Sena enggal ayo ngening kecipta ngakno wiwara tamamu haji-hajiku bakal tak pasrahke marang kowe ya Ger Yayi Durmada kula Kang Mas mangsa bodho nggonmu momong purunan-purunanku ya Yayi pun Kakang wis titi mangsa tinimbalan ngersane Hyang Widiwasa Sena opo ayo enggal dipurwakani ngening kecipta hayo Gandamana kakekku Endhik Bima kena suyaka Sutiptya sawara-wara unggul gadanira pitung gedhi Nebaja jendutut usus nglangga lutira ngeling ana perang ilo-ilo Raden Gandamana Raden Bratasena ngening kecipta mangsah semadi Bathara ngundhaneni Raden Gandamana sumedya masrahaken haji kang dumunung wonten jagatipun jroning panuwun kedah dumunung wonten jagat ingkang wayah Raden Bratasena Bathara ngudhaneni ana daya pangaribawa cahya mijil saking anggane Raden Gandamana tuwempuh jagat Yadyan Bratasena mawa Prabawa Dirgantara Jiwegluk Pratandha Haji Bandung Bandawasa Blabak pengantol-antol haji ungkal bener sampun manuksma jagat Yadyan Bratasena Dupi Haji Bandung Bandawasa Blabak pengantol-antol ungkal bener sampun dumunung jagat Yadyan Bratasena Raden Gandamana saya kendho polahe sira mergalayu surem-surem tewangkara kingken ler manguswa kang layon
Bratasena, nopo Durpada bapakku? Pepundhenmu Kakang Mas Gandamana wis tekeng lalis. Nggih, kelenggane kayu enggal rinukti satataning panembah. Unggahke ana pancaka nanging aja lali nganggo dilebur diobong nganggo kayu garu rasa mala. Iya. Lan aku wis ngerti menawa putrane Kaka Prabu Basudewa gondang kasih bocah bule bocah ireng uga wis dumunung ana negara Cempalawarja. Enggal didhawuhke Durpadi kelayan Wijakangka. Hayo Durpada bapakku, ayo nggih rinukti kuwandane pepundhenmu Kang Mas Gandamana. Kayon katiuping angin sumyak swarane kang karengyan samirana mawar riris titi sonya wis madya latri rarasu wedenge ngakasa lepas tindaknya Raden Bratasena miwah Prabu Durpada Dauping Sri pinanganten kekalih pagedunganing carita sampun dumadi. Raden Wijakangka Bratasena kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Tata titi tentrem negari ing Cempalawarja sakmangke sinigek genti kang kocapa nahan ingkang wonten nagari ing Cempala ngajengaken pundi kang kinarsa beting carita nggih nagari Pringgondani.
Saksampunipun Prabu Tremboko gugur wonten madyaning paprangan mengsah Prabu Pandhu Dewanata rikala semanten negari Prenggondani kahasta ingkang putra pambayun nama Raden Arimba. Kelenggan menika jumeneng ratu wonten negari Prenggondani jejuluk Prabu Arimba. Kaseba ingkang ngrayi Dewi Arimbi miwah Raden Brajatena tiron saking Mandrawa kawistara gedheder koncane. Dwi Makanda, Dwi wilangan loro, Makanda tegese perangan. Ya saged sinebat jejering kang angka kalih. Kang kinarep sambeting carita nenggih nagari Prenggondani. Prabu Arimba lenggah wonten ing dampar kencana. Eling-eling Nalendra yaksa sak Prabata Suta yen petak kaya gelap, yen waing kaya gluduk, yen ngendika gereng-gereng. Kagunjing klingking rayi Dewi Arimbi datan kantun sanggaring para kadang braja ingkang munggih ngarsa kekasih Raden Brajadenta. Kaya watu ning kaya banyu arsa ming donya mangkono. Pangudyaswaraning driya kang dereng kawijil.
tamaning nata perebutipa waleksana lirik perebuti mangkono lila lekawaning driya hangge ganjar saben dina lirik kang bawa leksana ana tepi pangandika berjoko belah Hyang Titik Kululudra Mas Patik Raja Dewaku adikku wong ayu arimbi kowe iki ana apa to wong ayu kowe kawit wis ana 5 dina iki kowe mung tansah nangis wae di kowe iki ana apa kowe matur ora ngresanipun Kakang kowe aja kaya bocah cilik ya arimbi jagat Dewa Bathara Kakang Prabu ya upama aku matur Kakang Prabu apa ora duka karo aku wah dalah adikku ora ana loro telu sing ayu dhewe kejaba ya mung kowe arimbi kowe bloko apa kang dadekake peteng jagatmu arimbi iya Kakang mengko yen ana luputku aku njaluk pangapura iya ngene ya Kakang Prabu mula aku tansah nangis iku mergo aku banjur kelingan lelakon rikala jaman Ngastina mungsuh negara Pringgondani rikala semana iya dadi lantaran sedane Kanjeng Rama Prabu kelawan Prabu Pandhu Dewanata iya Kakang Prabu ya lelakon kuwi aku tak lali-lali ora bisa lali aku pinangga karo putrane Prabu Pandhu kang panenggak kekasih Raden Bratasena nganti rikala semono aku kaya wong kedanan nandhang kunjana apa-apa Kakang Prabu gampange aku tak lali-lali ora bisa lali aku kudu suwitana ngersane Raden Bratasena putrane Prabu Pandhu Kakang Prabu bola dalah arimbi apa Kakang Prabu tresna kuwi ora mawas kuwi satriya ora mawas buta ora mawas dewa nanging kowe kudu eling ya arimbi Bratasena kuwi turun mungsuh mongko sedane Kanjeng Rama Prabu Trembuku iku sampyuh kelayan Prabu Pandhu ya nganti kelakon ajang-ajangan perang kerayanan Prabu Pandhu iku ya merga rikala semana Kanjeng Rama ora narimakake wiji mulya dumunung astane Prabu Pandhu senajan dipikir kinaya ngapa Rama Prabu Trembuku iki yen karo Prabu Pandhu iku wis disedulurke karo begawana biasa. Ewa semono kagoling penggalih Kanjeng Rama merga ora bisa kedurungan wahyu wiji mulya mula dadi srana bribi ing perkara. Nanging barang wis kebacut Rama Prabu tekaning lalis merga saka astane Prabu Pandhu monggo aku wis prasetya kudu ngudi tuwuh males lara wirang kudu aku mateni turune Pandhu yen kena tak eman aja kowe gandrung karo Bratasena ya arimbi merga Bratasena kuwi turun mungsuh jagat Dewa Bathara
Kakang Prabu Karantaya medhot kapal ngono mlumpat aku pancen ora bisa lali yen karo Bratasena satriya kok baguse kaya ngono gumun aku gumun Kakang Prabu apa kaya aku yen ora kelakon swita karo Bratasena trima aku mati pokoke tenan Kakang aku kudu kelakon aku suwita keklayan Raden Bratasena Kakang Prabu leng-lenging driya mangu-mangungkung gandu angri manglir lena tanandang kanin lamun tan tulusa mengkundiah utama sang nata muda wuwuse anggrepok Harimbi apa Kakang Prabu sepisan meneh kowe aja nuruti budi kelurung raga sing bakal ketempuh tak kandhani kowe manut karo aku ya aja kowe ngupadi Bratasena kuwi turun mungsuh pokoke aku paribasan Karantaya medhot kapal ngono mrumpat aku kudu suwita Bratasena Kakang Prabu Drohon ora kena deman pilalu kowe minggat saka pringgondane Harimbi jagat